Suryo Wijaya. Yunta bayi pangestu Duma tangan tiba sabi mokyo merokat bang putro kales ing sabi go Os Sudul merokat bang putro gambarkan perang tatik perang bonde polowati Antarepun para prajurit saking Kadipaten Bantaran kalian Prabu Jaleng Sri Pakos Melatah Gunung Patok. Rekor semangat. Perang tadi perang Bondo Wolo Mati Samrohan Lamar Putri Kedra Jajul. Jadi iku semana iku dari Soko Akit. Wah, ngobong, ngobong. Suryo Ritoyo. Sibetul saking sasana pangeran sanak kumana gue ceting para kakak putra gue ceting para kakak putra kabar ke para prajurit saking kat di paten bantaran kita ini menikah para jurit para buku loro sewanto ini dikoles pada nunggal karena nunggal satya boyo putri kedriang jajul ini kesempatan gue jadi sokong oh Ya selalu merakit di selang rumah tuh merakit di spot. Dan tinggal para pembaris berkatan Putra Suryo Wijaya. Biar kaki di selor rakit di selor rewatu rakit di semut katengal para pembari seru poro kakam putro hingga kejemut dulu saking sasono busur lu papa tunggu cipangnya papa tak dan aku angkara suku sono toko kamera juga mimpi toko poro kakam Suryo Wijaya. Hey,
Toyo, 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 Segera terdes lapa nyemro kadang putra pada daya ne pejot ke sahabat di mana yang dikira sori sah Momo Egen dikira sori sah Momo Yu Suryo Wisoyo Sak kala bro kadang putra cemaka Rumah mah tunggu cita yang bakal panggelaran aku Ii Oh oh Ii Bagus pasur kados raden pas bagus perwati Bagus pasur kados raden pas bagus perwati satrenipun para kathah Utuh Satrenipun para kathah putra Ki Suryo Wisaya Ee Oa Ee Kalau sempat tak tunggal karep tunggal sedih
apa yang putri ketriak bisa celuk dan ikus mati beli song nanging saat tengahnya wadolir boyo kemagian kalian para prajurit sakit ganti paten batarang itu sak kalau ketatau sama anak-anak di kerak kondo bolok itu sing tupoku malam ngene ngate sanep iki kawangkos agung cacat para kas putri lamun ing wajeng para kadhang putra saking Nyi Surya wis ngaturaken rampokan Prabu Celek Sergi rikala semata tunggal karep tunggal sedya amboyong putri kedhi kalian para prajurit saking Kadipaten Bantarangin inggih menika prajurit Prabu Klono Sewantono makaten sabade sing kalebu sejarah mobil wonten tumpang sik anggenipun kula atur saking senitari kudu Kang Nyu Surya Wijaya nyuwun agung isa sapudra pangasepitan apa bidane wasana para waraga Surya Wijaya lawan Surya Mas Gito Gito Paris
yo. Ayo, tos. Oh,
Oh,
pacetekku dipun lajengan lampah nyemro kadang putra sami lumampah tumuju wonten kadipaten Kediri saperlu nglamar putri kedang jejulu dening Gusmaning Dewi Saka Suryo Wijoyo Asara Pratanya Prabu Cewek Prabu Prabu Jaleng Sri kalian Prabu Jaleng Hebe Dari kolos wanten lalala ngarep Nunggala Satya Kalian para prajurit sakit kadipaten Bantar yang ini menikah para prajurit Dan para Prabu Kloro Sewandono Sambil mau patung uju Wanten kadipaten Kediri Sak roh ngelamar putri kedang jahe jeluk Dini kusuman kayu bayi Soko Kale sing sabi kolo Look, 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 look.
ana. Ayo co. Putra Yudhistira.
Suryo Wijoyo ingkang ngaturaken kawon Prabu Jalek sering menika dipun tebyaken sami sabika. Thank you.
bersarakan kalian Yung Suryo Wijoyo Ardika Audio Sound System. Thank you.
Mas player, Mas Kendang.